Bismillahirrahmanirrahim. Wan Abi Muhammad. Lan saking Abi Muhammad Asy-Syaibani. Ana usah temen Abi Muhammad iku roa. Ningali sebab Abi Muhammad Abdullah ing Abdullah. Ibnu Sayyab tegese Ibnu Sayyab. Wa huwa utawi Abdullah iku sahabiyun sahabat. Yukhriju iku ngetokaken sapa Abdullah. An-nisa'a ing piro-piro wedon minal masjid saking masjid yaumal jumu'at ing dalem dina Jumat. Wa yaqulu lan ngendika sapa Abdullah. Ukhrijna padha metu sira kabeh wong wadon. Ukhrijna padha metu sira kabeh wong wadon ila buyutikum maring piro-piro omah ira kabeh. Ayyukhrijna tegese metu sira kabeh minal masjid saking masjid. Wadhabna lan lungaos sira wadon kabeh ila buyutikunna maring pira-pira omah ira kabeh. Padhalika mongko utawi iku kasebut iku khairun luwih bagus. Lakunna kadwe siro kabeh. Ruahu nyeritakan ay hadal hadis ing ikilah hadis sopo Sulaiman Al-Khamiyu Syekh Sulaiman Al-Khomi Sulaiman Al-Khomi At-Tabrani yulan Imam Tabrani fil kabir ing dalem kitab Al-Khabir ayal Mu'ajjami tegese den ajamaken Al-Khabiri ing agung Al-Musunnifi kang den anggit fi asma'i sahabat ing dalem pira-pira asmane sahabat. Diceritane Abi Muhammad Asy-Syaibani ningali Abdullah bin Sayyab. Abdullah bin Sayyab niku adalah sahabat nggih, sahabat kanjeng Nabi. Sahabat kanjeng Nabi jenenge Abdullah niku terlihat sedang mengeluarkan para perempuan dari masjid. Emang wadon wadon metu. Bali-bali mari ngomae dewek-dewek. Bali ngomae, bali ngomae. Lebih apik daripada nang kene bae nang jero masjid. Asli kok nggih, nang dina Jumat niku ngaton kon badhe balik. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiyalan den critakake ana imro'atan sak temene wong wadon. Iku marot liwat sapa mar'ah. Ala Abi Hurairah. Nah, ing atase sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Warihuha halai utawi ambune wadon iku yaksifu semerbak yaksifu semerbak. Bakala mongko ngendika sapa Abu Hurairah laha maring mar'ah aina maring endi turidina karep siro ya amata hewetan amat aljabari kang dan sifati kuat. Kolat matur sapa mar'ah ilal masjidi maring masjid. Kola dawuh sapa Abu Hurairah au tatayyabti opo to nganggo wangen sira. Kolat matur sapa mar'ah na'am nggih. Kola dawuh sapa Abu Hurairah parjingi mongko baliyo sira. Wah tasiri mongko aduso siro fa ini mongko sak temene ingsun iku sami itu krungu Rasulullah ing utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul layak balu ora nrimo sapa Allah Gusti Allah salatan ing salat siji minim ro'atin saking wong wadon kharajat kang metu sapa mar'ah minal masjid saking masjid warihuha
halek utawi ambune mar'ah kuya sifu sumerbak ala hatta tarjinga singgu bali sapa mar'ah fatah tasila mongko atus sapa mar'ah hadha utawi iku hadha utawi iki walaisal mur walaisalan ora ono opal murutu kang den karepaken raneku khususul husli ing adus kang khusus bal idhabu raihatiha balik ngilangaken ambune wadon sing nggih. Pada suatu saat ada seorang perempuan lewat di depan sahabat Abi Hurairah. Dia memakai wewangian sehingga bereng mambu ya. Abi Hurairah agak jago. Ceritanya niku mambu mok bereng. Kan kacok atas niku mok cok mambu atas niku ini karena wangi wangi ya bau lanang wangi banget itu. Nah wangi banget. So, takori nang Abi Hurairah. Harus minta mbak. Semua orang. Masjid. Pak. Kok enggak wangi-wangi apa? Nggih. Beli. Beli. Ini apa sih, Mbak? Aku pernah krungu Kanjeng Nabi ketika Allah itu tidak akan menerima salate wong wadon sing metu kan masjid. Kemudian ambune niku semerbak. Nah, orang keterima sehingga anek apa kon bae bali terus adus. Maksudnya sih dimaksud tadi sini itu 200 gede ya kaya atau 200 janabat itu tapi sih penting jadi hilang wanginnya ambu wang wangin wangin ini ku jadi masjid wangin wangin itu nggak tuh itu malah mereka nasi rata ora diterima ini ku lo beda nih ngomong lanang sunnah sih kaya wakwalalan dawuh sepakannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al muhtaliatu utai pira-pira wedon kang jaluk tolak al muhtaliatu utai pira-pira wong wadon kang jaluk tolak wal mutabarrijatu lan wadon kang menor hunna utawi kabeh iku hunna utawi kabeh iku al munafiqatu munafik ayallati tegese pira-pira wadon yatlubna kang podo murih al khul'a ing tolak min azwajihin nasaking piro-piro bojo lanange mar'ah min ghairi udhrin saking tanpa udhur walati lan piro-piro wadon yudhirna kang podo ngetokaken azinata ing perhiasan linna simaring menungso ala janibi kang liya kabeh hunau tawa wadon iku al munafiqatu podo munafik nifakon kelawan munafik amali yang kang bongso amali rawahu cerita ing hadis sopo Abu Naim an ibni Mas'ud saking ibni Mas'ud wong wadon kok njaluk tolak maring wong lanang, mas aku pegat lah. Orang ana alasan sing khusus, sing melakukan apa nggih? Patute pegatan, ini kan nggih. Misalnya kok di kemudian dikeplaki, nanti benda sesuatu bodol lagi ya. Jadi bodol mas, aku misalnya senengnya jadi dipegat baik lah, kayak nggih. Orang anak kayak gue, bojomu eman, dinafkahi, gue uma. Orang ana alasannya gue pengen pegatan. Aku nyeluk pegatan kenapa dek nyung anu bosen. Iku maka wong sing kaya maka terbilang terhitung wong jenis wong wadon munafik. Nah untuk bila min kedua wong wadon sing tabarruj menor secara bahasa niku lho nggih. Niku kulit dandan niku make up-an berlebihan diperlihatkan kepada orang laki-laki lain. Sing udu bojone. Iku cara hadis niki. Niku munafik banget niku. Niku nggih. Niki disikapi monggo. Mbeti niki. Si
munafik padahal we fidarkil asfali minan nar apa ya ini disbinten itu jisong apa nil munafikina fi apa fidarkil asfali minan nar ya gemuk nengkerake rakang surda wah bagiannya wong munafik niku naudzubillah min. Nah, kalau menor-menor, gih, pamer buat timering perhiasan, kopi di tulung-tulung nomor yang wong, ngaton niku terus teman. Munafik niku hukum yang gih, cara hati sih gih. Warwiyalan dan ceritakan anak Aisyah tak saking Aisyah, radhiyallahu anha. Qalat dawu sapa Aisyah bayna ma Rasulullah. Ing dalam siji wektu bainama ing dalam siji wektu Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jalisun lunggu fil masjid ing dalam masjid waslu baina dewe asale baina iku antutofa itu den mutuh akan apa baina limu ta'adidin marang lafad kang wilangan ini kan bahasa nahu ini kaya jumlatin kang ora jumlah faka fatha mongko nyukupi ing bayina opo ma lafad ma anil idofati saking mudof al lil mufrodi marang lafad mufrod ini orang bisa dipahami ini kaya dualin nahu ini ane kudring aja nahu supaya paham niki karepen opo. Ya ginerangan bae namane, tapi pun boten kulo bahas. Oh, anil idhofati utawi cukup saking mudhof. Aslan yo babar pisan. Pasorot mongko dadi opo bayina. Limujar rodirupti krono apa? Rono meligi nyambung wal mufajaati lan makna ngeget-geti wa id utawi lafad id pada sabak dani lafad bainama iku limu jeroti krono meligi tak kiti mujarati takkit di memiliki nguatakan mufaja'atiha ing makna mufaja'ah wa rasulullah yutawi lafad rasulullah iku mubtada'un mubtada' wa jalis yutawi lafad jalis ini ku khobaruhu khobarnya mubtada' kata koyum kono kolahu tau ing ada osopo syekhuna guru kita rupanya Yusufu Yusuf Syekh Yusuf maqala lan dawuh sapa Ahmad Imam Ahmad Ad-Dardiri Ahmad Ad-Dardiri nduwe julukan Ad-Dardiri bainama dzurfu utawi lafadz bainama bainama utawi lafadz bainama iku dzurfu dzaraf zamanin kang maksud zaman utawu kang den utawaken ilal jumali maring maring jumlah cuma dominat mongko nuli nyimpen apa bainama mana syarti ing makna syarat paliza mongko krono iku kanat ono apa bainama niku la buddha ora kena ora to wajib iki la buddha ora kena ora lahu laha kate bainama min jawabin saking jawab wa jawab wa utawi jawab bainama ikulah Buddha ora kena ora an ayakuna yento ono opo jawab meniku makrunan den bareng ake biit kelawan lafad id kama kaya dene bareng huna kang ono ing kene au biitan utawa kelawan idan al fuja iyataini kang
utawane au ya alfuja iya ta ini kang boso ngaget akan wal makna utawi maknane iku baina antarane baina aukotin antarane piro-piro waktu baina aukotin antarane piro-piro waktu baina aukoti kauni rasulillahi ing dalam antaranya piro-piro waktu anane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jalisan lungguh fil masjid ing dalam masjid. Ini bahasan mengenai bahasan iku nggih. Lanjutane niki hadise id dakhalat ujug-ujug mlebu id dakhalat ujug-ujug mlebu sapa imra'atun wong wadon min muzainata saking golongan muzainah bitashhiri kelawan den waca tashhir iku ismu qabilata aran sebuah kubailah min mudhor saking bani mudhor nggih okay. Bani mudhor wa huwa utawi lafat muzainah iku muzainah tubnu ad ibnu ad muzainah bin ad bin tabikhah yo bin tabikhah bin ilyas bin ilyas bin mudhor bin mudhor asline nggih Muzainah niku jenengan Kubailah. Pada suatu saat Nabi Muhammad sedang duduk di masjid, tiba-tiba datang seorang perempuan dari Muzainah. Muzainah adalah nama kabilah, nama suku, kayak cara kene iki. Sebuah suku dari Bani Mudhor. Keturunannya yang Mudhor, asli sembah karo kanjeng Nabi atau sih. Iku Muzainah bin Ad bin Tobiho bin Ilyas bin Mudhor. Tarfulu kang nglembrehake sapa mar'ah. Datang wong wadon sing nglembrehaken. Nglembrehaken apa nggih? Watilah iklawan fataifa ayat tuti lutege sendawa akan. Tau nyerit nyerit-nyerit nggih. Siapa ing jarite ing kelambine lah nggih. Ing kelambine mar'ah. Fi sinatin ing dalam pepaes laha kadwe mar'ah fil masjid ing dalam masjid. Faqala mongko dawuh sopan Nabi yu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayuhan nasu eling-eling menungso. In hau nyegau sira kabeh. Nisakum ing wong wadon sira kabeh. An lubsis sinati. Anlubesis zinati saking nganggo pepaes watabakhturi lan gumbede ehtah aetah sinil masyi tegese bagus-bagus ake melaku fil masjid ing dalam masjid minna bani isro'ila temennya bani israel ikulam yul'anu ora den laknat hatta albasu sehingga nganggone nggih sehingga padha nyandangi utawa nganggone sapa bani Israil nisaahum ing wong wadon wadone Israil azinata ing pepaes watabakhtaru lan padha gumedhe sapa Israil Aima syaw tegesi podom laku mutakabirina ale gumede fil masjid ing dalam masjid. Rohu Ibnu Majah. Rohu nyerita kena hati sama Ibnu Majah. Hanya Nabi lagi lunggu nang masjid. Tiba-tiba ada seorang perempuan lewat. Dia memakai baju dengan apa sing panjang nanti terseret-seret. Sampai pernah ngerti pengantin boten. Pengantin sing kayak. Sing rokok dawa bahan tinggung nih. Lara kan ini. Kira-kira kan ini kan. Kemudian nanti kanya Nabi, wong. Ayo hanas, inau nisa aku mana lu sisi.
Wahai manusia sekalian, cegahlah para perempuan itu menggunakan pakaian yang penuh perhiasan dan berjalan dengan kesombongan. Lakunya kan sombong kayak sombong melakukan tuh kan tuh kayak sing sugi dewek kan sini kan gih. Kenapa? Sebab terutama nang masjid sini gih. Film masjid ini dalam masjid. Orang ulih wong waton kayak gue mau kelambi berlebih-lebihan nanti. Terutama nang jero masjid. Sebab jadi kanjeng Nabi Bani Israel niku kawit min orang tuh dilaknat nang Gusti Allah. Sehingga mereka memberi pakaian perempuan-perempuan mereka dengan pakaian yang panjang-panjang sampai terseret-seret, kemudian napa nggih berjalan dengan penuh kesombongan. Lagian angel ya, tapi mulai wong sugi kadang-kadang sugi kepengen keton beda. Maksudnya nyong aku gamis pada baik karo patire nyong duitnya be pirang-pirang banget masalah nyong ya kelaminnya sih tau banget sih lakunya neng kene kelaminnya tekan cibatu ya sih itu tenang gini banget sugi ya ini wahadi utawiki iku azinatup perhiasan kabirotun kang wahadi utawiki iku azinatup pepaes atau perhiasan kabiratun dosa gede idza tahaqqaqat nalikane nyata apa al fitnatu fitnah ama mujarratu ana punutawi milikine iku khasyatiha kuatira fitnah bahwa mengutawi hukum zina iku makruhun dan makruhakan wama dunia lan sertane nyono fitnah wama dunia lan sertane nyono ingman bahwa utawi fitnah iku haramun. Oh, tapi ngukumi ini kini. Wama dunia lan sertane nyono fitnah. Bahwa mengkau tawi ngukumi iku haramun haram. Biru kabirotin kang ora dosa gede. Kama afadahu koyo kama koyo dene barang afadahu kang awe faedah ingma sopo Ibnu Hajar. Ibnu Hajar waqala lan dawu sopan nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ayi mamraatin utawi ndi wong wadon istatorot iku istatorot wangen-wangen sapa mar'ah cocok wangen-wangen apa ora ge ayi mamraatin utawi ndi wong wadon istatorot kang wangen-wangen iku wangen-wangen sapa mar'ah ayi istamalatil atro ai istamala tegese nganggo alatro ing wangen-wangen bahwa utawi alatro iku atibu minyak wangi wal murudu utawi kang den karepake iku mah barang ya haru kang jelas opo rihuhu amune mah dadi ora kudu minyak iki apa bae lah nganggo apa sesuatu sing mau menimbulkan wangi artinya gini. Tuma khorojat mongkon uli metu sapa mar'ah. Aimin baitiha tegese saking umay mar'ah. Mamarrat mongko liwat sapa wadon. Ala komen ing atase kaum minal ajnabi saking wong lanang liya. Liya jitu supaya nemu sapa kaum rihaha ing ambune mar'ah. Ilatun dadi ilat. Lima maring barang koplau kang sedurunge. Mak fahia mongko utawi wadon iku zaniatun den hukumi wadon kang zina eka zaniat itu tegese kaya dene wadon kang zina fi usul ismi ing dalem hasile dosa wa intafawat lan senajan beda apa dosa wa kullu ainin utawi saben-saben mripat nadzurat kang ningali apa ain
ila muharramin maring barang kang den haramaken iku zaniatun zina sama kaya dene barang takut dama kang den dinginaken apa mak rohu nyeritakan ingatnya sepal imamu imam al imamu Ahmad Imam Ahmad wa nasai lan imam nasai wal hakim lan hakim an ibni Musa saking ibni Musa al-Asy'ari kang bangsa Asy'ari ipirakan ke caton biasanya kowe ngaji ki kon tercegah dari sing ora ngerti sing pertama iki ki hadis ayo mraatin istarat wong wadon sing wangen-wangen menggunakan minyak wangi atau ya itu minyak wangi itu penting wangi. Kemudian aku metukan rumah, kemudian lewati satu kaum dari orang yang isinya laki-laki lain ya tadi kan ya. Tujuannya supaya aku tercium bau harum ya. Jadi aku, maka kamu dosanya itu dosanya wong wadon ini aku dihukumi kayak dene wong wadon sing zina. Dene minyak wangi enak-enak kok nggih. Soale niki ngunjagane wong wadon jane nggih. Wong wadon niku proses minyak wangi bae wong lanang ngoyok-ngoyok. Mending minyak wangian tambah jadi fitnah. Saben-saben wong lanang sing delengna. Mari wong wadon kados niku. Caper kan ini biasa nih zaman sini kini gue suara kerasa orang pedang aja sih pada caper malah pada tonton ayo yuk banget bocah SD sih gue sudah pinter tonton lewat uang akan maka dosanya adalah zina sama dengan dosanya zina setiap mata laki-laki yang memandang dia ini gue maka menjadi dosa zina untuk perempuan itu paham ora ngercici tonton wangi-wangi liwat tuk cibatu sepasar wong mambu ambune cici reng kabeh ya cici di ulit dosane wong zina ora ulit dosane zina wis kaya gue ana sing weruh ayune cici iki ya sampe nang ana sing weruh gue cici ulit dosa zina cici lah wong anggar 100 berarti zina 100 masyaallah dosane gede bang ini itu biasa baik ratus tapi ya ngeri ratus nek karo bojone nah gue ono arep minyak wangi sing kaya ngapa sing mau ngene gedang goreng sing mau ngene sing mau ngene bawang goreng apa sing mau ngene wangi kaya ngapa sing disenengi bojomu ngono boleh eh Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittalatu ningali ingsun. Bitasdi ditoi kelawan tasdid to ne almu malati. Kang ora den titiki. Fil jannati dalam swarga. Para aitu mongko ningali sapa ingsun aksaro ahliha utawi akeh-akeh ahli swarga iku al fuqara wong fakir kala ngendika sapa badhum setane ulama walaisa lan ora ono hadza opo hadza iki fakir iku yujibu wajibaken opo hadza fadlul fakir ing utamane wong fakir anul ghani ngukuli ngatasé wong sugi wain nama makna hu angin angin pastine maknane ada iku anul fuqara sak temene wong fakir fil jannati dalam swarga iku aksaru luwi akeh mil aghniyai tinimbang wong sugi Fakhbaro mongko paring khobar sapa Rasulullah andalika saking mongkon-mongkon kasebut sama takulo kaya dene kang den ucapake
kama takulu koyo oleh ngucap aksaru ahli dunia utawi akake ahli dunia iku al fuqara'u wong fakir iku ikhbaru berita anil hali saking tingkae walaisal fakiru lan ora ono utawi fakir walaisal lan ora ono opo al fakiru fakir iku adukholahum ngelebuake opo fakir al janata ing suargu wain nama dahulu anan angin pastine melebu sopo fakir bisolahihim kelawan bagusnya fukoro mal fakri barang sertane fakir wain al fakir rosak temene fakir di dalamnya aku nalikane ora ono apa fakir ono ono iku solihan bagus layu fadulu mongko ora den muliake sopo fakir itu tane anjing nabi niku ningali teng suargu ake-ake ahli suargu adalah wong fakir ini wong fakir itu wong sing apa sih ya sing kebutuhannya ya kayak dewek lah kayak gimpu kadang-kadang anak kadang-kadang orang orang sambil kepengen itu ketukuk nih aduh kepengen ruko aku tunggu tadi di setengah tahun nabung untuk sewu ini yang masuknya kan orang main mobil biasa ki tuku siki eh gue main kapal mabur tuku siki eh gue reksuin jangan kan tuku ruku lah tuku ruku setrak siki apa apa wong suk suki tapi wong kaya dewa kan apa apa kudu tuk setitik nih jadinya wong fakir lagi nah esok nang surga sih ngakak wong fakir di sini gue dekat termasuk tapi fakir nengen yang dimaksud gue orang maksudnya fakir gue lo utama dibanding wong suki buatan gue tapi bahwa ya kayak nang dunia gie wong sugi kan paling kurpira mbok seci batu wong sing akeh wong fakir ya wong misalnya perlu besur gak kape karo wong sugi ya wong sugi siji wong fakirnya sewu kan he gue mbok nah iku nggih maksudnya wong fakir juga kudu saleh mlebu ning surga sebab saleh wong fakir ora saleh ya padha bae mlebu neraka nang dunia wis sengsara nang neraka nang akhirat mlebu neraka naudzubillah min dzalik. Mana kowe wis kadung fakir ya sing saleh iki. Dadi walaupun nang sara nang dunya ngeben nang akhirat mlebu swarga. Aja nang kene wis miskin fakir ngas kono kana mlebu neraka naudzubillah min. Syukur nang dunyane sugi. Nang akhirat masuk swarga. Dunya akhirat penak. Ola ngendika sapa Al-Azizi wa Ma'aziz. Wa dhahirul hadisi utawi dhahir hadis. Iku tahritun nganjuraken. Ala tarkit tawassu'i ingatase tinggal gawe kajembaran. Tinggal gawe kajembaran minat dunya saking dunya. Kama anna fihi kama kaya dene barang ya. Anafihi saat temennya ing dalema opo tahri tunisai nganjurakan wong wadon al muhafadzati ing atase ngrekso ala amri dini ing atase perkara agama li alla yadkhulna li alla yadkhulna supaya ora padha mlebu sapa nisa anaro ing neraka ama kola kaya dene barang kangen diko sepukannya Nabi sallallahu alaihi wasallam watola tulan ningali ingsun finari ing dalam neroko ay jahannam tegese neroko jahannam ay ngalai hai tegese ingatasi neroko jahannam waro aitu mongko waro sopa ingsun aksaru ahliha utawi akake ahli neroko iku an-nisa'a Anisa'a ing piro-piro watu Kanjeng Nabi terus lanjutnya hadisnya Wattolatu finnari faro'aitu aksaru ahliha an-nisa'a Kanjeng Nabi ningali neraka nang jahanam neraka jahanam ake-ake ahli neraka adalah wong watu ulanane sithik rahu cerita ing hadis sopal imamu Ahmad Imam Ahmad
Muslim dan Imam Muslim, wa Tirmidzi. Tirmidzi an Anas, saking Anas Al Bukhari lan Imam Bukhari. Wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Imran saking Imran bin Husain. Kang tetep to jare Husain. Wa zalika tawe kasebut. Ai kasratu dukhulin nisa'i. Tegese akeh mlebune pira-pira wong wadon finari ing dalam neraka. Iku likil lati ta'atihin. Krono setitike ta'ate wong wadon. Lillahi maring Gusti Allah. Wali rasulihi lan maring utusane Gusti Allah. Wali azwajihin lan maring pira-pira bojo lanange wadon. Maka seroti taber rujihin lan akeh oleh padha pamer sopo nisa maksudnya menor iki. Maka seroti taber rujihin lan akeh oleh padha menor sopo nisa wali anna kufron lasiri. Lan krono oleh ngilangaken kebagusane bojo lanang. Lan krono oleh ngilangake kebagusane bojo lanang. Watar kasobri lan ninggalaken sabar. Indal balai nalikane teko ujian. Pihina ing dalam nisa. Iku aksaru luwi akeh. Watabarruju utawi sing dimaksud tabarruju wa utawi tabarruju. Iku idza aradat nalikane metu sapa mar'ah al khuruja ing metu min baitiha saking omahe mar'ah labisat mung nganggo sapa mar'ah afkhoro siyabiha ing luwih bagus-baguse sandangane mar'ah ay azuma tegese agung-agunge siap mata jamalat lan mempercantik sama mar'ah berarti make up-an gitu. Atau jamalatan amrih ayu amrih cantik sama mar'ah nota jayana tegesa pepaya sama mar'ah mata hasanat lan bagus bagus sake badane mar'ah ay ijitalabat tegesa narik sama mar'ah al itu ata ing kaelokan al idhata ing gemerlap iki kaelokan iki makharajat lan metu sapa mar'ah tufattanu hale gawe fitnah annasa ing menungso aitastamilu tegese gawe cendo sapa mar'ah ing nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kharajat tufatina nas aitas tamiluhum bi nafsiha kelawan awake mar'ah main salimat mongko lamun selamat sapa mar'ah fi nafsiha ing dalam awake mar'ah lam yaslam mongko ora selamat sapa annasu menungso minha saking mar'ah wadihalan krono iki kasebut ailing adami salamati salamatin nasi tegese krono orang-orang selamatnya menungso minah saking mar'ah bisa dipahami ya. Wadon kuwi sing akeh mesti Gusti Kanjeng Nabi ningali nang neraka niku akeh-akeh wong wadon. Sebab wong wadon ternyata apa? Sing akeh pada ora manut maring bojo lanang. Maring Gusti Allah ora manut, maring Kanjeng Nabi mboten manut. Maring bojo-bojone ora. Lan sebab boleh pada senang dandan. Mulai sedikit mohon kita berkazan. Allahu a'lamu bishawab.